yo kemayu. Ora kaya ngono kuwi, wis tatone kebak, drewoken nek nguyak kok preman. Mujeng ra. Akan banci anyaran to, Sis. Anyaran, inis-inis. Ya wis, ayo ngapot gawe golek duit. Gue sih nyanyi, Ses. Jumpil lu kowe kayak nyanyi. Suwe lu ya pakmu. Ya ta? Terakhir pakmu 16 lele 4 tahun yang lalu. Mandi bersih ganteng enggak terkip bapak tindak gulek cewek. Yes. Gris. Hah, sayang. Motornya agak tua, motornya. Baru kira apa apa nih? Ganteng. Ini ki banciannya malah dilok-lokke. Bangsan. Syukur mulane diseneng kene uang nyambet gawe ngamen ya ben haji bancek ya ben rasakake ngomong syukur kapok.